enek bojone. Bu, tenan apa ora, Bu? Hah? Loh, laras sida. Ning ngono. Lah wedi kok pantesan alim. Hah? Yen memajang tunggoni. Mung karo janur kuning. Napa, Pak? Wong anake samene mboke sapira? Mbayine gede ngene. Kembang wae waton. Undak gantian wektu aku. Gunung. Apa? Urang, DP-ne wae urang. Napa? Oh, ngoten. Ah, ngoten. Lah, arep pacitan. Ah. Sabi. Dirok Pak sinten? Asmane Pak sinten? Pak Reben. Pak Reben dirokne ya. Sampeyan ngrok. Nggih, jenengan ngreok. Lah pripun? Lah kula sing nyanyi kok jenengan sing kesel. Alhamdulillah, selamat. Panas. Iki jengling tek menang ora tok dik krungu tadi ngenten dik. Oh, jarene Pak Direbir nganggo reok, padahal aku nyiap reok aku. Oh nyiap reok jane aku. Iya ben, heeh. Berarti Pak Direbir reok kan. Mas Serbin mawon. Panas udan aling-aling. Tak dedek ya. Capek gunung. Yo Dik, Pak Direbir ayo. Yo, kancane no. Kancanono, aku tak dodok.
Kene wis menggeh kono ki ndelik wae kok. Dinteni kok. Dek, kene wis ngancani lho. Biasanya aku ki alim lho, ora kaya ngene. Ya Allah, ya Rabbi. Syukur. Tak bote golek pangan. Astagfirullah. Satyan watoan. Cengkok kaya. Lho piye ta? Piye? Cengkokmu ki aneh. Ora enek cengkok ngono ki. Enak. Cengkok ya vitamalai. Evi tambal ban. Sarto. Kumandang suarane. Kene wis kene sandal sing difoto. Mangsam kaya ayu-ayu kae, padhe milih sendiatmu to. Gua nang jero make up 2 jam. Oh ya Allah. Langsung dangdut wae, nek langgam ndak? Di zaman berjuang. Manut. Yo, kaguan wae, kaguan sampai gunung monggo. Cermin wis menang
nuwun. Heeh, para kadang sederek budaya sedaya sampun parang paringi berkah. Samping gunung sampun keparang kapiarsa. Nggih to? Heeh, jadi ngene iki kurup dari panjenengan untuk panjenengan dan kali ini atas kehendak